jroning pisuanan agung ana ing Kediri. Sapa kang nglirwake kala mangsane Siniwaka ana ing kraton Kediri? Mental. Kaya mangkon. Ambil. Kala wangsane pisuanan agung ing Praja Kediri. Sapa sing kumawani gotangake marang pasiban? Anggon mula ladi kala mangsane aja nganti gawe kogel kagoling penggaling sun. Ngerti? Teh. Nun kula, pisuanan agung ing Praja Kediri beda marang padatan. Ngalaripun yen kala mangsane ingsun paring dawuh kanthi olat semu. Nggih. Kaya pranataning adat kang lupiya. Nanging ing dina iki ingsun panguwasa ana ing Kediri, tegese tak ibaratke aku ki dewaning panguwasa ana ing Praja Kediri. Sang Prabu, kawula ing Kediri mboten wonten ingkang sami ndangak awit saking panguwas dalem. Ngalaipun biksu-biksu sedaya para prajurit minggahipun tamtama menika sedaya sang nguncemaken wonten kersa dalem. Diteliti kabeh para prajurit. Ih. Sing kala mangsane bisa nalagung nganti kumawani ngocap gedhe ngrasani marang ingsun. Sira lengser. Sira pecat paluguane. Kepareng munjuk. Ya. Nyuwun agung samudra pangaksama. Sing kok karepake. Kepareng kula menika kepengin sanget sayuk rukun Kartatarjo awit ingkang ngarsa dalem menika sunggaring bratata adil wonten ing negari Kediri. Perkawis pun menapa? Saben-saben tiyang kang tumindak ing lepat sekedhik kemawon panjenengan pidana. Sekedhik kemawon panjenengan paringi duka. Monggo tonjeng panjenengan kuaturi ngemuti perkawis menika. Sayokipun sedaya para kawula menika namung perkawispun ngersa dalem Kanjeng Sinuwun Prabu. Aja nganti padha sulaya awit saking pangandika dalem. Rak ngaten to Sang Prabu. Kae biksu kae kudu munjuk atur. Punten dalem sewu Sang Prabu. Kudu munjuk atur. Kepengin kula matur sekedhik wonten ngersa panjenengan. Ya, wiwit naluri suwargi eyang-eyang kula. Ngantos tumugi kula dados biksu wonten ing Kediri. Kula tansah eyang ngayom wonten ngersanipun ingkang eyang. Ngantos kalenggehan menika kula ugi ngayom nderek ngempe kamardikan gesang wonten ing Praja Kediri. Kowe nganti tuwa kowe tetep cedhik lho ana ing Kediri. Kowe piye? Kowe piye? Kula tetep ngabdi. Rinten lan dalemipun sandang pangaku wonten ing Kediri. Beci. Beci lho. Muncul atur. Menawi dalem tansah cayogyane sedaya para biksu anggen kawula cumondhok wonten ing Kediri. Tansah pun biantu menopoke mawon Sang Prabu. Kowe matur. Kula nuwun sami kok kapti. Ayo ta menika manunggal ing Praja Kediri. Kowe. Derek aku. Yen ono nekune sing kira kowe goblok tuman. Kowe nganti tuwek kuwi ning Kediri ora ning gunane. Ngerti?
Prabu Dandang Gendhis orang duwe kowe, kowe, kowe kowe wis bakuh kukuh sentosa ateke. Saya meneh para biksu wiwit kowe ngandhakake kakek moyangmu kowe tetep setya sungkem ana ing pepadaku. Kuwi uga ora ana paedae. Lho kok ngoten? Ngerti ya. Sing sapa badal dawuh pangkat kaning sun ana ing papan kene. Aku nemtokake. Aku bisa apa wae. Inggih. Orang prajurit aku tuku prajurit. Orang senopati aku bisa gawe senopati. Sang Prabu kula ngemuti kanthi tirta kawicaksanan. Kula aturi nggalih kanthi weni. Duka menika mboten badhe ngrampungi dhateng perkawis. Yen saben-saben penyang duka tertentu badhe kalah sedaya para kawula ing mene lenggar saking palenggan. Cukup. Aku ora kepingin kok wejang. Punten dalem sewu Sang Prabu. Apa menapa? Kula pitados. Sang Prabu Dandang Gendhis kalenggan menika. Kenging kula upamaken dening para kawula lan para biksu sampun anyebat panjenengan menika setunggaling Bathara. Ngeja wantah lenggah wonten ing Praja Kediri. Dados kula piyambak boten tida-tida malih namung sak tempel gesang kula. Sak liwat tembungmu kowe nyebut Bathara. Bathara ning Kediri ora liya aku. Mila kaluran Kanjeng. Mula aku menang nemtokake. Ing papan kene aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Lho. Yen perlu para biksu sing padha siniwaka ning Kediri. Iki kowe kudu lunga semingkir saka papan. Lho, Pak Prabu. Kula mboten lepat. Kula mboten dosa. Menawi kula kagawe lepat, kula aturi paring pangandikan iki. Ratu luwih dening wicaksana. Ora perkara bener lan luput. Ning aku kagungan panguwasa tunggal. Sing wong luput tak benderake kuwi pangausaku. Dados ninaken dhateng panguwasa tunggal. Panjenengan lenggah wonten ing Kediri tanpa timpun sengkuyung sedaya para biksu-biksu. Mboten saged ingkang penjaga. Aku nentake sing sapa kabeh para kadang biksu ngancakake sukune ana ing papan kene. Tak lokake sak dosane sak kene. Buat melu-melu kowe ora cocok semingkir. Wiwit sing lemu kuru nom tuwa ora manut dawuh pangkat ingsun metu minggat saka papan kene. Bathara wis tuwek ngantuan kepareng muncul paripun. Kenging menapa ing dinten menika benih kalian padatan. Prabu Dandang Gendhis menika wicaksana. Berbudi sedaya para kawula menika dipun ayem saya-saya tumraping besu. Duh, Bathara. Nyuwun pangapunten. Kenging menapa biksu-biksu kala wau katundung saking Kediri? Jalan menapa? Kathah sumbangsipun biksu-biksu tumrap ing Kediri. Ning kenging menapa dinten menika kawicaksanan dalem ical Sang Prabu? Kowe sabila. Mboten sabila namung kowe ora trima. Anggonmu matur daki-daki rumangsamu kok tampa kanthi renaning penggaring sun. Ngono. Nalaripun sanes menika, kawicaksanan dalem menika sanes menika ingkang kula kajengaken. Nalaripun ngayomi sedaya biksu, adegipun Kediri menika kasengkuyung dening biksu. Aku ngerti. Niku ora babak kara kuwi. Nggih. Ing wektu dina iki ingsun wis mutusake. Aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Aku ora merokake. Aku diewangi ngenani apa wae. Biksu, aku iso dadi biksu.
Batara, aku during Batara. Yen kowe sabelo barang kabeh para kadang pipsu. Sampeyan kena ninggalake ing dalem kepatian. Prabu Dadang Gedis, pripun? Menawi ngaten uru ndika. Adekipun Kediri menika mboten ngumungaken biksu. Kawula sanesipun kula menika ugi nyengkuyung adekipun Kediri. Ngekeki jatah Kediri, suwingkir, pamun kene. Kowe kru. Ing papan kene ingsun ngersakake anggonku dahar beda marang padatan. Upama aku salin busana, aku ngersakake sedina kudu ping 4. Anggonku siram sedina sepisan. Ngerti? Ngerti. Bro, bro. Ayo rak lumak luwur. Sumpah. Katimbaran dawuh ngersa dalem. Nelakaken agenging panuwun wontene ndika sampun ngestren rawuh wonten ing pendhapa Singasari. Parameswari. Sabdo dalem pangandika. Ken Dedes lan Kenumang padha araharja anggonmu nderek sibo ana ing pendhapa Singasari. Pikantuk pangestu panjenengan dalem sinuwun. Mboten wonten aral setunggal punapa kantun cumadung dawuh panjenengan dalem lan dalem caos sukem pangabekti mugi konjuk. Ingsun tampa sira tampani pangestunipun. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Iya. Awas tak tampa lunggu sing prayoga. Ngestokaken dawuh. Kabeh putraku rak sebut siji moko siji. Anggonmu padha sowan lan netepi kewajiban. Awas sarampung. Saiki padha sowan yen menawa ana dawuh saka ngersane ngromo padha digatekake. Moro padha enggal matura sowang-sowang. Oh saya tak tompo pengestuipun Rama sira tampani ya. Sangat angin kula nyambi ugi dados berkah kula. Maeso adeleng. Sabdo katimbaran Kanjeng. Katimbaran sowanmu. Awit berkah pengestu panjenengan dalem sowan kula kalis ing rubeda. Sungkem kula mugi kunjuk wonten sandhap ampean panjenengan dalem Kanjeng Rama. Tak tompo pengestu ing Rama tampani. Tohati, anggone netepi kewajiban ngledhi kabeh akeh para senopati lan prajurit lan neliti kabeh para sentana muduning para kawula kaliparan. Kepareng matur sedaya sampun kula tindakaken menawi panjenengan lajeng tindak mirsani kula dherekaken monggo ing manah badhe penggali kersa. Bagus. Bakaran sing kaya ngono jangan didilirwakake. Lungguh sing prayoga. Senika dawuh. Wangsul ndika bapa gawe wonten dawuh ngersa dalem. Sak sampunipun kula nggadhampar wonten ing Singasari asesebutan. Sri Ranggah Arajasa amurwing bumi wonten ing Singasari ing mangkinipun sampun bagya mulya ketitik sedaya para putra-putra lan para garwa sampun samya nyengkuyung mandhaping para sentana nayakaning praja sakawula dasih. Awit sedaya kula wau berkah saking Bathara. Piye menapa ta sebabipun ngersa dalem sampun wicaksana lenggah wonten Singasari?
peputra-peputra sampun akhir nganti diwasa. Ugi garwa ken dedes soken umang mulya-mulyanipun ngerso dalem sang amarukmi. Mugi waroto tumrap kawulo wontening singosari. Iki lan malih ngaten bapa. Sak dereng lan sak sampunipun wontening pendopo menika mboten ngawontenaken pisuan namung mirunggan bab kawis ing binjangipun ingkang badhe nglajengaken wontening praja Singasari mboten wonten sanes sedaya para pinisepuh lan saha guru wonten Singasari minangka paseksen ing binjangipun ingkang badhe anggantos palenggan kula mboten wonten sanes namung putra kula Sita Jaya. Pramila semoga kados pundi mangkinipun anggenipun menggali nyanipun bapa Dahyang Lokawi. Namung apan? I sinaosa ngersa dalem menika pinangka songsong agung. Murih makmuripun kawula ing Singasari. Nanging kula pitados awit ngersa dalem menika tasih katitisan Sang Bathara Wisnu. Mangaten. Awit menapa? Menawi penyantasih pun payungi Bathara, nama Singasari bakal makmur gemah ripah loh jinawi. Mboten wonten setunggalipun pawongan ingkang kumawani. Wonten ngersa dalem Sang Amara Bumi. Lajengipun nanging benjang menawi sak surut dalem kula namung mikiraken dhateng putra-putra sampun ngantos sami bentak sirah supados mangke warata adil tumrap para putra-putra. Menika ingkang kula suwun wonten panjenenganipun bapa gawe sampun paring tetimbangan kados mekaten nggih sangat anggen kula nedha nrimo menapa ingkang lekasipun ing mangkinipun nglajengaken mugiya nulak dumateng kula. Nggih. Menika cunduk saking pangangenangan para-para putra. Dados sampun ngantos putra-putra menika sami rebut salah. Menapa to sebabipun menawi panjenenganipun Sang Arajasa Amara Bumi menika pinangka payung-payungipun Singasari. Mekaten nggih. Sinten menika rame-rame nggah wonten tata abad menika? Sakderengipun nyunageng ing pangapunten menika wonten sawanipun sedaya para biksu ingkang minggah wonten ing pendopo pramila ing rikalenggane pelaturing murba kados pundi lan menapa kersanipun menawi sampun wonten keparingipun kula tindakaken. Para-para biksu inggih padha slamet wilujeng kalis ing sambikala mila namung atur bekti kula kunjuk mung dadekake kaget sowanmu para biksu sing padha sowan lan sebo ana ing Singasari apa ana wigati? Nyuwun pangapunten panjenengan tertampu kaget ing manah. Kula piyambak tenanipun mboten wani suwan wonten rasa dalem Kanjeng Sang Rajasa Hamuring Bumi wonten negari Singasari. Nanging kados pundi malih yen kula menika biksu pro kadang-kadang biksu menika sampun mboten kanggep kalian kulawarga wonten ing negari Kediri. Biksu, nggih, perkara kuwi mengko aturna dhewe. Ngaten nggih. Dikepenakke
menika setunggalipun para biksu sowan wonten wigatos menggaipun Sang Amarbumi. Monggo kapurba. Iki. Mangga rumiyin para biksu ingkang tapa sami sowan wonten ing Pendopo Singosari. Inggih. Lajeng kersanipun panjenengan minggah wonten ing Singosari ngajeng menawi ngaturaken bab badhe ngayub menika wonten bab musabab ing kados pundi wonten ing Kediri. Inggih. Sang Prabu lepat nyun agung samudra maksami para kadang-kadang biksu ing kepareng suwan ngerso dalem. Awit menapa kula nderek wonten negari Kediri nderek Sang Prabu Dandang Gendhis menika sampun mboten pun anggep ingkang wigatos kula katundung mboten pikantuk mapan wonten ing negari Kediri. Mila saking menika kepareng sedaya para biksu badhe suwan ngayom wonten rasa dalem Sang Prabu. Iki ing mangenipun kula dereng saged nampi mila katuril gawe ingkang kanthi prayogi kula badhe nyun rembakan kalian saka guru wonten ing Singosari. Mbotaya lo gawe? Iye. Mboten sisah kula bali menawi para biksu ing kala wau ngajeng ngaturaken bilih badhe ngayom wonten ing Singosari. Pramila bab perkawis menika kula ngaturaken. Inggih to menika menika saestu menawi wonten napa-napanipun kados pundi. Ing mangenipun kula nyun pitedah lan prayoga ing kados pundi, Bapa. Menawi pemanggih kula sarujuk dipunayomi. Setunggalipun beksu menika mboten saged ginakaken goroh dhateng pribadinipun. Langkung-langkung Prabu Dandang Gendhis sampun sesongaran kumawani nyingkiraken para-para beksu. Nama menika sampun ngiwakaken dhateng Bathara. Mongko para biksu menika namung dapur utusan saking Bathara murih nentremaken praja Kediri saha praja ing Singosari. Menawi rumiyin sampun nate ingkang kasebat perang bubab ngantos sepriki dereng wonten kerampunganipun. Mongko Prabu Dandang Gendhis mika kuwasa panguwasa tunggal wonten Kediri. Mbok menawi menika kangge kekiyatan wonten ing Singosari mimbui katentreman wonten ing Singosari mugi dipun tampi. Mekaten. Sedulur biksu sedaya, kula kinten sampun mireng. Wonten ing Singosari mboten milah-milahaken setunggaling jalma. Mila menapa jenengan badhe nyun pengayon wonten ing Singosari kula tampi, namung monggo kula aturi mapan wonten sanggrah wonten ing Singosari papan ingkang sampun sumadya kangge panjenengan. Matur sembah nuwun Sang Prabu. Kepareng badhe nderek pangandika dalem. Bapa paring dawuh. Sak sampunipun panjenengan ngaturi dhumateng kula bilih kaparengipun tampi ngayomi sedaya para biksu pinangka kangge kegiatan wonten ing Singosari menika waredinipun kados pundi kula kirang mangertosi sak tenanipun. Nuwun sewu. Nggih. Mila kula matur prangadhap wiwit tumapel ngantos Singosari dawaipun wonten ing Kediri. Pangapunten. Kula sampun mangertos Prabu Dandang Gendhis sampun kula ataraken ngetingalaken dhateng panguwasanipun mboten bentenipun ginakaken panguwasa dewa. Nate sesumbar
Sopo wong sing wani ngadepi Prabu Dandang Gendhis? Ora ana sing wani. Ora bisa mateni Prabu Dandang Gendhis mung kejaba Bathara Guru. Kula ing mangkenipun ing ngebari maji wonten pahagan. Sangamara Bumi. Iyi. Mila kersa panjenengan ginakaken nyuwun ngampil asma panjenengan katambah dene asma Bathara Guru panjenengan asta mbok menawi mangke anggen panjenengan ngadepi Prabu Dandang Gendhis. Kula namung nderek kersanipun bapa logawe. Mila saking menika panjenengan perintah dawuh dhateng para kawula nyiagakaken gecak perang wonten ing Kediri. Mekaten nggih. Tojaya masya wong adeleng Topati. Kula wonten tinembang dawuh. Sira kabeh binaka pengapiting Rama. Lumampah ana ing Kediri, gempur ana ing Praja Kediri. Parameswari pancing pamdhawuh. Bapa nyun tambahing pangestu.